Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngaos niki nggih kados ngeten-ngeten nggih. Ten mriki mboten enten guru, mboten enten mursid, mboten enten kiai, mboten enten gus, mboten enten ustad. Dan mriki sedanten sareng-sareng belajar kepingin diakui sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namung nopo ingkang kula sampaiaken niki hake Allah kebenarane pun agama Islam yang dibawakan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika sing disengit-sengitaken sing kula nggih boten ngerti menika sampai Allah maringi ngutus kula tiyang sing bodoh boten ngerti napa-napa niki sampai wani nyampeaken napa niku nggih niku sing kula boten ngertosi. Kula mboten ngerteni, tapi Allah maringi ilmu-ilmu ingkang disembunyikan oleh orang-orang yang berdarah jahiliyah, termasuk jahiliyahnya pribumi lokal sendiri. Nggih. Ilmu ma'rifatullah lek ga ono darai Rasulullah ulama iki gak kirakno iso. Sehingga awal ten mriki terutama kula gini kok disebar-sebaraken sebagai ilmu kesesatan terus sampai angsal pengawasan dugi Wakapolres Pasuruan ternyata nggih mboten enten napa-napa termasuk dilaporaken dateng Kapolda terus ngoten tapi alhamdulillahirabbil alamin beberapa tahun niki boten enten napa-napa malah bersyukur kita sedanten ditakdiraken ngerteni sing sak benere ilmu ma'rifatullah niku sanes ilmu kesesatan ilmu ingkang sak benere diakoni sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuk ilmuipun Allah niku kula sering sanjang ngucapaken dateng panjenengan bahwa datuwah meniku alam donya niki ten ngajenge datuwa sedebu maka napa sing dilakokaken ten donya niki dateng makhluk datuwa niku semerap maka niku donya niki alam donya sakabehane niki ten ngajenge datuwa niku nggih sedebu niku nggih lebih saged ditangkap oleh akal lebih saged dingerteni krana munggone Allah alam donya niki sak debu niku saged ditangkap oleh akal krana syariat Islam niku nggih akal nggih akhlak nggih ayat-ayat menika sedanten menika letake Islam boten ten akal tok tapi lek kalian diartekaken ngeten niki disampaiaken ngeten niki panjenengan lebih ngertos nggih dados napa ingkang dilampahi oleh makhluk-makhluk datuwa niki semerap datuwa niku mergo alam niki sak debu napa wernai makhluke kepingine ya napa nggih ngerteni krana menika selama niki kula kalih panjenengan terdektrin dibodohi oleh orang-orang yang berwatak jahiliyah di hadapan Allah di hadapan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terutama dinilai oleh Kanjeng Nabi ulama su. Maka niku kathah jamaah sing boten manfaat. Kados-kadose kebenerane nyampekno kake Allah. Sing disampekno nggih niku ayat-ayate Allah termasuk Al-Qur'an, termasuk kitab-kitab Allah. Tapi napa kok boten manfaat? Nggih niku wau. Rono setunggal boten ngalami sing nyampekaken oleh maca oleh dongeng. Krana menika lek semerap boten diajaraken ten sampean wedi kalah soge, wedi kalah pinter niku menungso termasuk kula tapi kula mboten kados ngoten selama niki kula sampaiaken terang-terangane sampai kula terfitnah sebagai ilmu kesesatan karena di luar sana nggih niku wedi mboten saged nedha nggih mboten saged nedha sampai dalil-dalil sampai kaya ngono-ngono iku ternyata panjenengan ten mriki ngalami kiambek napa ilmu ma'rifatullah niku sedanten saged ya termasuk lari alit umur sak meten iki 7 tahun dulinan lemah kalian sholawatan la ilaha illallah la ilaha illallah
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niku dulinan lemah. Mergo kula waktu niku beto HP. Nggih, ponakan kula ngerayu kula kali ayat niku. Walaupun dhek dulinan lemah, kersane napa diparingi HP. Nggih kula ngertos maksude, akhire kula paringaken HP dulinan HP. Nggih kados niku pisan panjenengan dateng Allah. Sampeyan rayu Allah kalian ayate. Sampeyan rayu Allah kali sholawate. Monggo panjenengan mangke diparingi. Ya niku. Niku nggih ngoten niku enten fisike lare ali ponakan kula kiambak umur 7 tahun. Kula diajari lewat niku nggih ya. Oh ngoten ilmune Allah niku. Niki enten mriki munggone Allah. Jatuh alam dunia niki sak debu, moko enten di ajaran lain ten Jawi mriko yang dibawakan oleh gen-gen jahiliyah termasuk jahiliyah lokal, jahiliyah pribumi. Allah ada di mana-mana. Lale Allah ada di mana-mana. Allah ono Amerika, Allah ono negara-negara Cina, Allah ono ngene negara Jepang, Allah ono Korea, Allah ono negara putih-putih. Berarti Allah kata. Lebih boten masuk akal niku. Nggih. Bosaipun kula sampaiaken Allah. Kenyataanipun boten dat niku wis. Nggih, mesisan pun nggih. Dat tuwuh niku boten enten putih-putih. Wong teng ngajenge sak debu kok alam donya niki. Tapi diajarkan di jaba mriku mung dibatesi kalian Allah. Kita boten dikenalkan dat tuwuh, sesat terus ngoten. Kenyataane boten enten napa-napa, wiritan ten mriki tambah sae, fisik-fisike jenengan tambah cerah, fisik-fisike panjenengan nggih tambah sehat-sehat, penyakit rada ilang kabeh. Tentang agama sing kepirang-kepirang menika sakniki pun panjenengan ten mriki boten ngendeng-ngendeng malih. Wajahe sampean pun ketinggal, fisike sampean nggih wis ketinggal, kehidupane sampean pun sekedar ngelampahi kehidupan enteng donya niki sing tanggung jawab ten keluargae. Atos-atos panjenengan ajaran mulai singen niku boten dikenalkan dat sehingga kita terpondasi oleh Allah. Lah niku sesungguh lafal Allah niku sing damel datuwah moko menika panjenengan lek nggadahi istiqomah napa mawon sampean ngajengi niku sampean damel istiqomah sampean tambah datuwah bismillahirrahmanirrahim datuwah alhamdulillahirabbil alamin datuwah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar wenteng ten awak sampean lek wis ro ilmune ngeten mboten enten sing sesat niku diajaraken namung disengitaken. Kita dibatasi dengan lafal Allah oleh mereka gen jahiliyah niku. Maka kita ditutup-tutupi, diweden-wedeni lek kon nglakoni iku ilmu iku kok gendeng kok edan. Mboten enten buktine ten mriki berapa tahun mboten enten sing edan, mboten enten sing gendeng nggih. Satose panjenengan ngerti sakniki nggih. Datuwah menika pencipta lafal Allah, pencipta lafal Muhammad, pencipta seluruh dunia niki berserta isinya. Lek Allah meniku mung asma boten semerap sak kabehane dateng datuwah tapi datuwah semerap teng lafal Allah menika sedaten. Maka kula kali panjenengan sakniki ngaos niki sak temenane mawon demi untuk putrah-putri pun panjenengan kersane boten diakal-akali tiyang sing kados kula niki termasuk jamaah-jamaah ingkang dodol agamanipun Allah. Contonipun panjenengan lek dugi dikengken uyuran, dikengken beto tedoan walaupun sak bungkus 5 bungkus atau 10 bungkus niku pembohong niku pendusta penjual agama berkedok tedo-tedoan. Nggih pun kertas nggih dadose niki wau datuwah menika pencipta sedantene cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.